Nyesel jajar bu dari motong itu. Ayo bang. Sudah ketok ah. Yo kurang mekar ini are. Kurang mundur. Kurang mundur. Mundur. Oh sudah. Kurang etan. Kurang etan. Yo sik adurung. Pakaian. Di kurang ulun, Dik. Yo sing arep. Anu ndak rata wajahe. Wajahe ndak rata lho. Ini. Lah ndak maksudnya ana sing diisor ning dhuwur ketok kabeh. Lah ngene anu. Cak maimun kurang menisor ya. Urun, Mir. Heeh, Yon. Mudun, Cak. Oke. Anda. Lo celo. Eh, kok mari ni. Sing laku iku. Sing urip, Pak. Urip, Pak. Ono. Mbek mangap-mangap ae urip iku. Jadi dewi lebih mangap rek. Oh. Ayo lho. Kayang bebek. Eh, kok mang lho. Ngene lho. Pakal-pakalan. Ceber wis tidak ketok kowe ta. Oh, wis mau iki. Yo wis ayo dipateni iki munggah. Kayak dewe-dewe, kayak dewe-dewe ngarep. Dewe wis ndak iki. Ayo lah, ngale dah. Ya liya dang. Jiper lo api lah, jiper mana kaya Ayo lu ampe yo.